manut mawon. Oh, nika tesing ninggih. Niki tasik nutut napa? Tasik dangu napa? Nutut mawon wasik ah menten. Nika mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal katresnan mboten napa-napa Mas dalam. Oh, mboten napa-napa mau. Oh nggih. Monggo Mas. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni lali pawalingku uga mana kang mas janji-janjiku aku kang setia satu Saka
Sampun Mas Willy. Sampun. Lah nika tasih wonten pamundutan saking Mbah Lurah nggih. Nggih. Pamundutanipun apa? Napa, Mbah Mbah? Lurah? Oh, kepengin bawa Mbak. Oh, nggih monggo. Monggo. Monggo bawa. Monggo. Monggo Mbah Lurah monggo. Monggo. Parang jumeneng wonten. Teng mriki mawon Mbah Lurah. Jenengan munggah mriki napa badhe jumeneng danan jaya ben prayitna mane panjenengan jumeneng mawon Mbah Lurah. Kangene ati pelok 6 nggih. Wah, kene ati pelok 6 Mbah. Kangene ati mboten jumeneng mawon. Punika Mbah Lurah nggih. Dongkol. Pundi? Damel mik Dong. dong. Oh, Mbah Lurah Dongkol. Nggih, wilujeng dalu nggih Mbah Lurah. Nggih, Pak Nggih, Weli. matur mbah nuwun kepareng rawuh. Alhamdulillah Nggih. saged rame. Nggih, monggo, panjenengan Mbah Haji. badhe bawa rumiyin Mbah Lurah? Nggih. Oh, nggih, monggo. Mbah. Ya mesti lah. Kok Ya nyawer mesti napa lah. mboten? Kitung Srina tokas maran memanise anggukati Jan suwantane jenengan sae lho, Mbah Lurah. Bening. tapi sinawanging netra Mbah Lurah kalih Mbah niki ingkang gambang niki pun bestian to, Mbah? Nggih. Pun bestian. Wah. Basa Jarene- mo bestian iki. Sahabat. Karo priyantun sepuh. Oh, besti. suwe angangane Nggak boleh diganggu, Mas. darmaning lara branti solae taman uyong nora ana sada yen ratamu sira